misro kahanan kene. Ora usah wedi, Pak. Mati tak wujude mbelani wong tuwa. Guru, Gus. Nganggo Bathara. Ah nesu kok. Nesu nganggo Bathara. Bathara sapa? Saiki ngene, sampean bali nang kayangan. Bali nang kayangan. Aja pisan-pisan ganggu gawe Bapak. Aku ora ngarepke pelem pertangga jiwa jambu dipanirmala. Ora masalah. Ora sida bangun. Ayo mulai kono. Jaya ora nggo apa-apa. Malah gawe masalah. Paling ora ya peyek-peyek apa-apa. Apa rambak. Rambak kebo. Sing iso mara nang cangkem dhewe. Antil ora. Senengane ora. Hah? Ayo apa? Ki Ulun bali nanging bareng kelawan jeneng kita. Lho, ngapa aku masalahku ndak tak tekan kayangan? Mergo kita wis wani karo Ulun. Kita kudu Ulun cemplungake nang kawah Candra Dimuka. Oh iya, ayo, turu. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Anu nama Prembage Panakrami Kunjuk Sanda Pepodo Paduka Rama Semar. Blegek kekugek sadulita mel. Iya Bagong, slamet tekaku niring Sambikala. Kowe sak keluarga rak padha basuki to. Tansah pinaengan ing kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan ingkang wigati pinaringan sehat, Pak. Iya syukur. Mantu sampeyan ya sehat. Iya. Putuku anakmu pangestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele kok, Pak. Oh iya. Mangke kalih tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesuk nek dituturi ndak melu ngorek-orek raine Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku diundang Bagong kok nganggo Kang Mas. Pangestune adik wilujeng ring Sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali, Kang Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kang Mas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kang Mas Petro, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Kang Mas Petro. Ya, adikku adikku. Dik Bagong slamet tekaku, Dik. Ora nemen suwe japa. Aku ngaturke Pudya Astuti. Kunjung ngersani adik Bagong. Kula pundi ndas Cundaka Panglingga Murda amwana kabagyaning gesang kula, Mas. Iya. Bagong, dalem Bapak. Neng apa? Kowe iki wong mbok ya nganggo ragat sithik nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ora cocok karo sasine to. Ngemuti bilih kekirangan dana Prabaya, Pak. Mila tirahan undangan sawalan tahun kepengker kula anggih supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten mriku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Nang apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bilih estunipun angger kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petruk menika
badhe kula ajak pirembagan menika bab ingkang wigati, bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat Pringapus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki. Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong niku amun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saola-olane wong ki sing eneng apike. Sak apik-apike wong kesasapan tumindak ala. Menika mesti sing jeneng titah menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ki gawane ngono, Bagong ki senengane ngene. Nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak Pirsa piyambak. Sudah berapa periode kula dados pelas desa wonten ing Pringapus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat Pringapus. Kanthi mekaten menika kula gadah ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-citaku ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso wagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Ya arep dibangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempoke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kilira. Ya, coba nek kowe duwe niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuaning desa Pringapus mriki, kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso momong. Kula sadar, Pak. Sadar sebetulnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil, mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso momong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa, karsa lan karyane. Tepuk tangan. Oh ya. Leleng aku saiki. Ini do meneng wae ngopo? Pancen ya bener. Pripun? Apik to, Pak? Apik. Kejaba saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba saka itu iki piye? Kejaba saka mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjing ingkang bos ben dalange wae kowe rasah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Ya. Oh, iki nek tak jembarke le rembugan. Mekaten, Pak. Negara disebut Sentosa kuwi yen Ratu Nayaka lan kawulane manunggal. Ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cinta salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik. Contone upama kowe dadi pengareping kawula, kowe dadi pengarep sing apik, ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, pekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi Nayaka lan punggawamu.
Semono uga arepa punggawane wis apik ning nek sing ngarep dhewe ora apik kuwi dadine ya ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan. Kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawuhing wong sing nomor 1 mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arepa punggawane apik, nayakane utawa kawulane becik. Ning nek sing ngarep sing nomor 1 ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, meng golek mblenduke wetenge dhewe. Kuwi ya ora apik, wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi saged dados cecolok apa ring lampah kula Pak. Ya pancen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kayata dalan-dalan lan menapa ingin dipun betahaken para kawula menika mboten, Pak. Namung kula nyonto jangan Bapak nggadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparuh mita kawruh sanak sedulur. Merga napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek ling garap bareng-bareng. Wah, lah aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok meletik, Bagong. Giri lusi, Pak. Jalmotan kena kinira. Arepa kula niku rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sakarepe dhewe. Ning nun sewu, kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kula sak Pringapus mriki. Iya. Sapa sing salah kula salahke, sapa sing bener kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane, nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku mak cara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesiasat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesiasat kok kasatan dana iki. Piye ta, Tru? Kae, Tru? Dana wesiasat iki padha karo sama beda dana denda, ngono kae nek cara ratu. Sama beda dana denda. Heeh. Sama beda dana denda. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kuwi, Tru. Ketara kena denda kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kowe. Sama beda dana ki lire ora mbau kapine. Lho, arepa sanak kadang sedulur kulawarga. Nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan, nek pancen kuwi labuh tumraping desa, kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi? Anugerah utawa pakurmatan utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artinipun dana wesiasat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kula warga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung 3 dina, Pak. Sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring aspi nganu perkano permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon 3 dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Iya ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum
mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman. Monggo anak kula sing nglaporke kula dhewe, Pak. Weh, bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora bedak-bedake kulawarga. Dumeh kulawargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek liya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe dadi pengarep ora sah utawa ora desa ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh, lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ora ngombe kaya ngono kuwi. Kowe pisan kas ketok mulih nganti mambu alkohol ditenono. Heh. Aku mulih le muni mung nyaut tampar katutan sapi. Ora ngapa-ngapa, Pak. Aku mung gawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine ning sapine. Goleki sing duwe kula laporke. Kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke neng kaya ngono. Eleke neng kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Saenodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa Pring Apus anti narkoba. Men nom-nomanku ya do apik-apik terus. Ah iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jaban Nangkah mlebu ning desa Pring Apus kene tak teliti. Manggon kene entuk. Ning setiap saat tak cek. Bocah kuwi nggawa memala apa ora? Mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo cah nom-nom desaku kene kacau balau. Tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ning pundhake para nom-noman. Nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni lho. Ha iya, bener kok. Ngono ya bener. Aku seneng kuwi kok. Ha iya wah apik kuwi kok. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Woi. Kos-kosan kuwi. Mergo saiki nyemelangi sekolah ki adoh-adoh kon kos malah meteng. Ha iya. Bapakne sing nang kono ora ngrekos ora entuk campur. Weh, ya syukur. Wis omahmu sing iring kidul ya tok koske kok. Heeh. Ae campur ora? Campur. Ha wong ngene wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya, iya. Wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembukan apik-apik kok blender. Nah, terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kang? Setengah dina. Wis bedhug tekan sore tekan bengi ora mangan ngombe terus nyemplung kali aku. Kungkum ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju wewangunane sranane aku kudu nglakoni prihatin tapa brata. Kok dilalah entuk pangsit aku, Pak. Nek pangsit ki nggon bakso. Wangsit ki sasmita. Heeh, entuk wangsit kuwi. Dumeleng ana ing Karma. Karna. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Sekar Mayang. Tak kira nek gomblo. Kok gomblo? Kaya lagune gomblo ya. Oh, ngilae Sekaring. Wis dewa ngene iki pangendikane dewa sing tak tampa. Bagong desamu bisa maju. Wewangunanmu bisa kasembatan. Waton kudu ana tumbal sing tok pendhem nang tengah-tengah desa. Tumbal apa kuwi? Tumbal apa Gong aja sembrono, tumbal apa le aja sembrono. Santai tenang. Rasa do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendemana sing disebut Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipanirmala. Pak, kuwi apa, Pak?
ngubeng winger pasar gamping tak obrak-abrik pasar Bambring Arjo tak usah-asik ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala nek pelem Rapia oke kowe rambutan ya kok pelem Rapia ora ngawur pelem aromane oke nek pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kok ora ana iki kuwi jane apa ya Pak legek ugek sadulita mel nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa ambune wangi kok iya merga sing disebut pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi ning jagat ora ana lho terus anane cukule ning kayangan waduh kayangan iya kuwi daharaning para dewa kuwi daharaning para widodari dewa ki ora mangan woing dami tegese ora mangan beras ora mangan apa-apa sing tukul ning lemah jagat Bantala iki ning sing dipangan ya kuwi pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala ombenane tirta amerta kuwi para Jawata lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala wah la edan iki ha iki nek arep nang kayangan metu ngendi Pak nek saka kene nganu liwat Wijirejo ora terus mengko nek tekan Palbatang Palbatang liwat endi kayangan ki nggone ora ning jagat ning nang dhuwur ning antariksa waduh ngrekoso meneh iki kok dadi angel Pak gegayuhanku nek janjane nek kowe kepengin niat tenan aku iso piye iso nggayuhke iso no Kang kowe iki ora ngerti kabare kok bapak iki klebu dewa ha iya lho iso bapak iki klebu dewa kok masa Pak dadi kabar sing sumebar nang masyarakat akeh padha ngandhakne bapak ki titising Sang Hyang Ismanta iki bener lho wah Ismaya Ismaya iki bener iya monggo le padha ngarani ning aku ora rumangsa titis dewa ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa iki aku kenal aku tepung jare bapak iki kakane Bathara Guru iya biyen ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat dadi wong kaya ngene iki ning upama bapak munggah ning kayangan guru sing ngaku nek aku ki kakangne asik ngene wae Pak bapak munggah ning kayangan nyuwunke pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala kuwi digawa ning jagat engko tak pendhem ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon Pak ayo kene Pak kenapa? Kemenyang Pak? Tak pesenke Grab. Semar ning kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar ning kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku sowan ning kayangan mongko aku kanthi badan wadak, dewa-dewa mesti nesu. Ah jarane kowe kakane Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Arep padha wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah. Dewane kuwi sembaning titah aja nganti aku malang kadak wani karo dewa terus piye iki piye Pak apa ora mesake karo aku mbok kowe mesake to Pak piye carane supaya pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala iso tekan donya tak pendeme nek bapak ora sak biantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa paling pelem gadonge dikrokoti dhewe Petra ya sengara iso goleke wis saiki nek ora bapak sapa wis apa bapak ora mesake karo aku masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho Pak nek bapak ora mbudidaya isen aku Pak wirang tenan aku bantunan Pak wong ya ora ngentekke prabayae kok mir-mir kok njur mir-mir lali Pak gawe to Pak mesake aku Pak iya sabar rasa kesusu Bagong rasa kesusu to Le krana sinambatan dening Lurah Bagong
mila melas jroning galih iki ora Semar Badranaya jroning kendel ing cipta matek aji pameling nimbali ingkang rayi nenggih dewaning para Jawata Iwang Pikulun Manikmaya ya Sang Jaktimurti ya Sang Hyang Bathara Guru dumadakan saking giling desa Pringapus ana mendung peteng tumiyung Jopi Mulatana kirat sak glebiaran ingkang andilat telengi mendung tengah biar Srating Sang Hyang Pratangga Pati amblereng netra nyaring itu medhaing Sang Hyang Jagat Giri Prati ngandhatosaken kaget iki kok ana lho iki kok aneh to iki kok keleke papat Kanjeng Bagong ki cah ora dong Manikmaya sing gedhe pangapuramu ya pancen aku sing ngrawuhake marang kowe Bathara Guru Kakang Ismaya mboten dados menapa kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang ya tak tampa pangestuku tampanana ya Giripati kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan sapa ya Pak pancen Caidian kowe mau butuh sapa butuh dewa ayo kuwi dewa kok kaya pemain sirkus kurang ajar tenan pukulun bekti kula kunjuk pukulun iya nolo garing ulun tampa pangestu ulun tampanana kula punika jimat pariping dayana ing kasantosan dipun sekecaken pukulun iya nolo garing kaya wis ora kurang prayoga pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun iya Petruk ndak tampa liwat pangestuku tampanana kula punika jimat dipun sekecaken nggih pukulun iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga wah iki to jenenge pukulun to pukulun sapa aku mana pukulan Bathara Guru lho kok ora nggawa stop map Bathara Guru iki dewaning para dewa wah pukulun selamat pukulun selamat apa selamat hari guru pahlawan tanpa tanda jasa pancen Caidian anggepe guru SD nu piye sampean sinten pukulun ulun Bathara Guru napa ulun lho ulun Bathara Guru kita Bagong kula Bagong sanes kita wah iki nek ora digenahke suwe lho to iki to mergo iki angel bocah iki donge angel acah bloken kok dadi pengarep kuwi lho jak omongan cara dewa kok ora ngerti kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk nggih Bathara Guru ulun tampa lho ulun meneh ora liwat pangestu ulun kita tampani kita nek ndi Pak ora ngerti kok sing ngaturke bekti aku kok sing diparahi pangestu kok kita iki kowe oh aku kita iya terus nek aku nyeluk Bathara Guru pukulun nek Bathara Guru ngarani aku kita nek Bathara Guru ngarani awake dhewe lun oh wis paham dipun sekecakaken anggenipun lenggah nggih kita lho kok kita iki jare kowe iki aku ngarani kita iki ra mbagae bingung lho ming masalah ketekan dewa aku iso stroke lho iki wis moko iki manut wae sing ngomong kok ben bapak Bathara Guru kula wonten dawuh Kakang Ismaya sing gedhe pangapura aku ngaruhake kowe ana bab ing bakal ndak andhake marang kowe inggih Kakang Ismaya badhe paring pangandika menapa iki ngene kowe mundur sik kowe cah petuk ora dong tak tembungke
Tembunge apa? Jare mau butuh. Pelem. Oh. Rong kranjang. Wis. Manut le maringi. Sing mateng lho, Pak. Nah, aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong. Sebabipun menapa Kakang teka jengan dika Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong ki nembung karo aku dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiyantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sabiyantu dhateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin. Tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendemi ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk idi panilah. Aku njaluk lilamu ora ketamung siji pelem pertangga jiwa lan siji Jambu Dipa Nirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone bangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Mergo nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone bangun ora bakal kelakon. Nggih, pukulun. Kula nyuwun Jambu Dipa Nirmala kalih pelem pertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petro iki senengane mancing-mancing ngono. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Kang. Lho, woh sing cilik iki ana sing jenenge. Mulane opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing pentil. Mula nembung mboten ketang sing alit-alit sing mentah mboten apa-apa pun. Ning sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ya, Pak? Heeh. Nek kowe sing aku ki dulurmu tuwa. Mestine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Merga dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kulawargamu, wong iki ya anakku, aku kakangmu. Mestinipun mekaten, Kakang. Dipun menapak-menapakno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya, mula aku njaluk ora ketang siji. Wenehno karo anakku Bagong pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nanging kula nuwun sewu, kula gadah syarat supados sakmangke kula ngaturaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syarate apa? Apa dadak tuku? Apa dadak dijoli apa pondo? Nek Semar duwe mesti tak aturake, tak wenehke karo kowe. Nek syarat mau aku ora iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng wong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming Panakawan. Syaratipun boten awrat. Tuwin boten wujud brana pijes Kakang Semar. Lah apa? Syaratipun kula namung kepengin wonten titah setunggal ingkang boten nate nyembah kalian kula, boten nate tata krami kalian kula. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala menawi titah menika purun nyembah kalian kula saha ngaturaken tembung basa kebaing tata krami kalian pun Manikmaya. Weh, lah sapa kuwi? Apa anakku Gareng? Apa Petro apa Bagong? Yen pancen anak-anakku kuwi pancen bocah sing ora kena ditata. Mula linampa ya kudu nganggo ati sing sabar, nganggo ati sing ikhlas. Mboten Kakang. Lah sapa? Kula namung nyuwun jenengan ndika Kakang Semar wiwit dinten menika kedah nyembah kalian kula. Kedah basa kalian kula jer nyatanipun kula menika dewaning para dewa. Kula menika sesembahanipun para titah. Sak jagat menika sami nyembah kalian kula namung setunggal titah ingkang mboten nyembah inggih menika pun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala
menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian pun Manikmaya kersa ngakoni bilih kula menika sesembahanipun Kakang Ismaya saha Kakang Semar ngaturaken basa kalian kula Kakang Semar Badranaya. Manikmaya kosik to, aku ki rak dulurmu tuwa to. Arep saiki aku dadi wong kere. Aku dadi gedhe ning jagat. Aku mung dadi Panakawan. Ning rak aku iki isih dulurmu tuwa. Aku iki isih Ismaya. Ismaya ki kakangmu. Nek wong sak jagat padha nyembah karo kowe merga kowe iki dewaning para dewa sembahaning para titah. Mangsa bodho. Ning apa ya kowe tegel yen to kowe ngendhak karo dulur Werda. Kowe ngendhak karo Semar Badranaya supaya aku nyembah karo kowe. Lah kok abot timen syarate. Lah kok dadi kaya ngono kowe mentala karo aku. Mentala ngendhak karo kakangmu dhewe. Aku wis ngalah ora urip ning kayangan. Aku mung trima urip ning jagat, mongko uripku mung dadi batur, uripku mung dadi kawula cilik. Kuwi wae isih arep mbok idak-idak sirahe dhewe supaya aku nyembah karo kowe, supaya aku basa karo kowe. Bagong, lah kok syarate abot temen role. Syarate apa, Pak? Lho kowe kira ngrungokke apa piye, Kok? Aku maler iki mau. Caidan ora. Wah, ya ora ngerti kaya wan krungu wong crita iki. Enak banget. Tangi-tangi Semar wis Dole, Bathara Guru, Bathara Guru. Apa Pak ana masalah? Kowe arep diwenehi pelemper tangga jiwa Jambudipa Nirmala. Ning kudu ngorbanake karo bapakmu, Bagong. Waduh. Ngorbanke maksude? Ngorbanke aku kudu nyembah karo adhiku, aku kudu ndodhok, kudu laku ndodhok karo adhiku. Kudu tata krama, kudu basa. Nggonmu arep bangun desa kok ngorbanke karo martabate bapakmu dhewe, Bagong. Aja, Pak. Aja. Jangan, Pak. Jangan kau lakukan itu, Bapak. Arep ngopo kok mripatmu mendelik abang kaya ngono? Gong arep ngopo gong kaya mripatmu mendelik abang ngono? Ngelih aku lho. Awang ngelih-ngelih mataku abang. Kowe iki ngawur ora? Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembangan kali sampean. Bagong ya gene kita maju ning arep ulun malah sajak malang kerik ora duwe tata krama panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa mau? Pelemper tangga jiwa Jambudipa apa to? Dipa Nirmala ajeng mangparingke kalih kula ning sampe bapak kudu nyembah karo sampean. Bapak kudu tata krama karo sampean. Nek kaya ngono kuwi Bagong sing ra mentala. Aku sing ora mentala pukulun. Bapak ki bapakku, Semar ki wong tuaku. Nah aku mung perkara kepengin pelem karo jambuhe kok dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macem apa? Ora masalah sampean ora ngekekke pelemper tangga jiwa. Ora masalah sampean ora menehi Jambudipa Nirmala. Ora ngerti kondange Bagong. Bagong ki tukang nyolong. Anggere ketemu kayangan tak rontoki kabeh. Asli tak gawake saiki tak gawake Bagor. Enteke tenan sing pentil-pentil ora sanggati. Mbah, kon dodok karo sampean kon tata krama arep padha karo Bagong mumpung duweni pepenginan ning ngorbanke karo martabake. Martabak. Anu martabate bapak. Ora iso aku nglakoni kaya ngono. Lah kok kita malah ora basa karo panjenengan dulu. Apa kita ora kepengin kedurungan pelemper tangga jiwa Jambudipa Nirmala? Tak hapus kepikir aku. Wis ora bangun desa ora apa. Masyarakat wis krungu dhewe kabeh. Iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan pring apus aku minangka pengareping kelurahan. Wis do ngerti kabeh. Nek nggonku arep golek srana dadak ngorbanake bapak, tak jabel keinginanku. Ora sida bangun desa ora masalah. Nek aku kudu ngorbanake karo bapak, ora iso ora apa-apa, ora bangun ora apa-apa.
Lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun. Wani wae sing tak wedeni apamu? Bagong ora wedi sapa-sapa ae. Nyepelekke. Kowe nek ning kayangan kono disembah-sembah para dewa, sapa-sapa tok dawuhi. Sapa-sapa dewa tok dawuhi wedi karo kowe inggih pukulane nang kene. Sarang penyamun nang kene. Kok nyepelekke ora? Bagong ora apa-apa, aku tak nyembah, aku tak basa. Aja, Pak. Aja, Pak. Aku sing ra mencala. Aku meneng wae. Tenang nang kono. Wah, pancen iki si buta dari gua hantu iki. Wis omong-omongane bocah. Arep ngisro kanan kene. Ora usah wedi, Pak. Mati tak wujude mbelani wong tuwa. Guru, Gus. Nganggo Bathara. Ah nesu. Nesu nganggo Bathara. Bathara sapa? Saiki ngene, sampean bali nang kayangan. Bali nang kayangan. Aja pisan-pisan ganggu gawe Bapak. Aku ora ngarepke pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala. Ora masalah. Ora sida bangun. Ayo mulai kono. Jaya ora nggo apa-apa. Malah gawe masalah. Paling ora ya peyek-peyek apa-apa. Apa rambak. Rambak kebo. Sing iso ngono nang cangkem dhewe. Lantil kowe ora. Senengane ora. Hah? Ayo apa? Ki ulun bali nanging bareng kelawan jeneng kita. Lho, ngapa aku masalahku ndak tekan kayangan? Mergo kita wis wani karo ulun. Kita kudu ulun cemplungake nang kawah Candra Dimuka. Oh iya, ayo, tak turuti. Kowe ngerti ora kawah Candra Dimuka iki apa? Kolam renang dongkon matos. Kawah Candra Dimuka ki isine geni, dicemplungke wong sing dosa-dosa kuwi kata-kata lain ki neraka. Weh, lho salahku apa? Pak aku dicemplungke nang ngendi? Neraka. Hah? Kita wani karo dewa. Wani iki ra mergo kelakuanmu. Nek sampean ora ngendhak karo bapak, aku ora bakal wani karo sampean. Sapa wae sing arep ngina karo bapakku, sing arep ngidak-idak martabate Bapak Semar, aja kok menungso. Dewa wae aku ora wedi regane atiku. Ayo, arep tanganmu papat. Kowe iso nggawa pedang, iso nggawa celurit, iso nggawa tombak, iso nggawa apa-apa. Nek ora wedi mungsa kowe. Yen ngono, Karang Kadempel bakal ulun bumi angus. Karang Kadempel kali Semare. Kleru kowe ya kono bumi angus. Bagong edan ora. Bagong desamu iki jenenge apa? Prengapos. Kok Karang Kadempel. Guru kok kleru. Dewa kok luput. Iya ape lho, ora sengaja kleru. Isin aku wirang bebareng. Wedi to aku. Bagong, dalu Bapak. Kae ora wedi. Ning Bathara Guru kae aku ngerti watake mergo kae iki adiku. Nek wis ngono kae kekarepane ora bakal kendho. Kae engko tak ngetapke para dewa-dewa gawe rame ning desa Pringapus kene. Weh, lah keparat. Ora ngerti nek aku ki juara wusu. Waduh. Wusu ya apa kok pencak silat. Kowe wani mungsuh dewa. Wani wae. Ana wedine mungsuh sapa-sapa. Lah nek wani kowe kudu tanggung jawab wis wani nantang Bathara Guru ya kudu wani ngrampungi perkarane. Siap, rasa kuwatir. Kae mesti nggawa anake lanang Bathara Indra. Anake meneh Bathara Brahma. Ora lali nggawa Yama Dipati. Penyarian ya mesti melu. Weh, lah Pak Carik barang melu-melu. Ora Pak Carik. Penyarian sapa Pak? Dewa. Dewa akeh padha tekan kene mesti bakal mbesmi Karang Kadempel. Bagong nek pancen kowe wani tenan, nek iso ya singkirna. Mergo kekarepanmu ki ana magepokan karo dewa. Syukur bage
kowe iso ngelingke marang klerune Bathara Guru. Yen kowe iso ngelingake kowe mesti bakal entuk Pelemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Siapa? Ora bakal mundur sejangkah. Nyuwun pangestu Pak medal Jawi lho. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kalian meling sisan nggih, Pak. Nek enten napa-napa kula mangragati sisan tulung dijejerke kalih dukuh lawas. Rapun sedo. Ini kan jajarane ana anu selo tane mangkeduk sisan. Lho, dienggo sapa? Dienggo kula. Lho. Lah kok kowe malah pamit mati? Mesti mati mungsuh dewa. Bedhewaning geni. Monggo kula ming kaya ngene. Bathara Brahma nggawa tepas. Genine mlayu ngobong kula mati. Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa kula lagi mlayu-mlayu jabut nyawane modar. Arep urip saka ngendi? Pun titip sisan dibancaki tekan 1000 nggih, Pak. Aja ngono kok, aja pesimis. Aku ora bakal wegah. Aku mbantu karo kowe. Kowe adikku kok le. Kowe adikku Agong. Kowe lara tambani tak tiliki kowe mati aku meneng wae aku ki kakang sing kepiye? Wah, Mas Gareng. Matur nuwun. Iya padha-padha. Matur nuwun. Arep kowe iso tak repoti tak sak sili dhuwit. Nek ternyata kowe sayang karo aku. Ayo kowe cilik lara gedhe tekaning pati tak belani. Ora ming kowe kok. Ora ming Gareng. Kaya tak tresnani le. Kula dados garwa sampeyan menika boten namung setunggal kalih dinten. Nanging pun ngrasake pahit getire wong omah-omah. Sampeyan penak, kula ya penak. Sampeyan ora penak, kula ya ora penak. Sampeyan penak, kula ora penak. Niku wis bola-bali. Kula nek sampeyan kekek perkara, nek sampeyan kekek masalah kaya ngoten, kula ora trima. Dewa-dewa ajeng kula tergalangi. Sampeyan mati, kula kudu melu mati. Sampeyan lara, kula kudu ngrasake lara Mas Bagong. Tariem. Tariem. Ora ngono nek kowe jebul tresna karo aku. Monggo kowe sak suwene dadi bojoku blas ra tau gaweke wedang aku. Lengengki ana kahanan kaya ngene iki jebul kowe sayang karo aku. Tariem. Ayo karo bojone kalah dhuwur. Dadi ngrangkul entuke nggon kono. Tariem. Pokoke kula abi. Heeh. Gabres lho, Kang. Cair dian. Oleh dong. Wes ya Tru, aku tak dhisik. Metu njaba methoke dewa ya Tru. Ya sing ati aku nusul ya, aja kuwatir. Aku nusul. Wis poso borong anak-anakku do dirampungi. Ya aku mangkase. Nggih. Pokoke kula samapta ing gati sami genggi. Sambung-sambung Mas Bagong menika kraos kelak kudu rumiyin. Kula puterke. Ngono wae aku njaluk pamit ya. Nggih, atur-atur. Lakone Bagong kudu nampa pacoban sing kaya mengkono mau. Nggih, Pak. Pokoke anggere pacoban kuwi ditampa kanthi tuwajo
kanthi seneng kanthi sabar wis to dalaning kabagyan mesti enggal teka nala garing nggih sendika ngestaken dawuh Adimaja mbok tegake ewang-ewang ana ya tole ngono nggih ngestaken dawuh Petruk kowe sing gagah Adimaja mbok tegake sak saged-saged Pak kowe ora bakal mentolo karo Bagong iya aku tak mlebu jroning omahe Bagong kok kaya mambu semur jengkol kaya mambu bakaran jadah bapak dasare saka omah ora maem mengke nek Bagong malah nesu lho Pak nek dijak kuwi jatahe Bagong nesu mbok men tak tandangane Bagong sing ora wani wae wedine karo bapak ya terus iya nggih ngersane bapak ngoten rombongane Bagong iki apa jenenge Bolot Laras kok kon ngunekke kesenengane bapak oh nggih serane bapak napa aku ki nek didi nek ora muni Santi Mulya kok kayane ora pas mergo kuwi pancen donga utawa nyuwun ngersane Gusti muga-muga tansah manggya mulya donya iki lho Le nggih Pak sapa sing gawe pripun Dik wonten menapa Den Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sanggane para wadya bala Durandara monggo dinten sak mangke kempalipun wonten ing Madyapada menika wonten tapel wates Karang Kadempel wonten menapa Adi Guru kepareng lambabaran ing sejati dhateng ngroko sithik pangodal-udal ibu kula nadyan ingkang putra pun penyarian cumadong dawuh kula nadyan putra ing Bathara Indra cumadong dawuh kula pun Brahma cumadong dawuh kula nadyan kula pun Yama Dipati cumadung dawuh Kakang Narada menawi tuk sumbering lelampahan menika krana kula nampi dawuh timbalanipun Kakang Ismaya supados kula sowan utawi kula tedhak wonten ing Madyapada kula hunyang wonten ing Janaluka inggih lajeng jebul pinanggihipun sami mlempak wonten bali wismanipun Bagong nalika semanten Kakang Ismaya paring dawuh kaliyan kula bilih Bagong badhe mbangun desa namung nuruti dhateng sasmi ingkang sampun tinanti deningipun Bagong pawangunan ingkang badhe winangun dening Bagong menika mangke boten saged kasembadan menawi dusunipun utawi desanipun Bagong boten ditumbali mawi dedaharaning kayangan lho dedhaharan kayangan menapa Dik inggih menika Pelemretangga Jiwa miwah Jambudipa Nirmala Kakang adalah nuwun sewu gandeng Bagong menika atmajanipun Kelurah Semar Kakang Ismaya monggo nyatanipun Kakang Ismaya menika kadang paduka sepuh menika kadang tinumpu reda wilawan menapa menawi paduka Pramesti Bathara Guru maringaken wujudipun Pelemretangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala sabab kayangan menika tukulipun kathah menika dados daranipun para Jawata menawi namung kalong setunggal menapa kalih kemawon kula kinten mboten dados sabab Di mestinipun mekaten Kakang nanging nalika semanten kula ngaturaken syarat srana ayi maringaken Pelemretangga Jiwa kaliyan pun Bagong lho syaratipun menapa syarat srananipun mboten sanes kejawi namung
kula nyuwun satunggiling titah ingkang boten purun nyembah tuwin krama kaliyan kula. Wiwit dinten sak mangke kersa nyembah dhateng pun Bathara Guru lan tata krama dhateng kula Kakang. Mangke piye? Titah ingkang boten tata krama lan boten purun nyembah dhateng Paduka Diprasti Bathara Guru menika sinten? Inggih Kakang Ismaya piyambak. Krana Kakang Ismaya menika rumaos tinemu werda. Kaliyan ingkang rayipun Manikmaya tumuli pendak-pendak pinanggih kaliyan kula boten nate nyembah tuwin boten purun tata krami. Wiwit dinten menika Kakang Ismaya kula suwun supados nglampahi tata krami tuwin nyembah dhateng ingkang rayi. Meh kemawon Kakang Ismaya purun ewadene atmajanipun Bagong malah nguman-uman dhateng kula Kakang. Malah sak mangke sampun kula tetepaken bilih kula badhe ambesmi dhateng karang pradesanipun Bagong ingkang sampun mantun dhateng rayipun Manikmaya. Ah, dalah. Mangke riyen, mangke riyen. Latri sabar nggih, Dik, latri sabar. Sampun ngantos kesesa mangke ndak boten prayogi kedadosanipun. Mangke piye to? Bagong menika namung betahaken pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Mbok menawi namung setunggal. Monggo kayangan menika tukulipun kathah, tukulipun kathah. Mbok inggih wonten mulungking penggalih Paduka Diprasti Bathara Guru kepareng maringana wujudipun pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Nanging sajahipun anggen Paduka maringaken syarat srana dhateng Kakang Ismaya. Menika kula nuwun sewu nyocok dhateng manahipun anak-anakipun Kakang Ismaya klebet Bagong. Ning nggih mboten nama mokal. Ing atasipun anak menika nyumurpi dhateng tiyang sepuhipun badhe pun ndak dening Paduka Diprasti Bathara Guru menika mboten ikhlas menika sampun mboten nama aneh. Sampun mboten nama mokal. Mekaten Kakang nggih. Tumrap kula menapa ing dipun lampahi Bagong menika leres mergi mbela dhateng tiyang sepuhipun. Lah lajeng menawi Pramusti Bathara Guru menika badhe ambesmi karang pradesanipun Bagong agengipun inggih menika Karang Kadempel. Ah menika mangke rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Tan wulunga badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyang dadi tangisan menika mboten prayogi. Kakang Narada, prawi? Nanging manah kula wiwit seprika sepriki mboten tentrem, tuwin mboten ayem. Krana pakartinipun Kakang Ismaya anggenipun sampun mboten purun nyembah kaliyan kula tuwin mboten tata krama. Pendak-pendak kula pinanggih wonten ing jagat mongko kawanguran dhateng para kawula. Titah ingkang kathah sedaya sami ngraosi ngatasipun kula menika dewaning para dewa. Teka Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula menika ateges Kakang Semar menika tansah anjejering sastra wirang. Dhateng rayipun Manikmaya mila dinten sak mangke kula mboten narimakaken. Lan sampun kula tetepaken gandeng Kakang Semar tetep mboten purun nyembah, tuwin mboten purun tata krama kaliyan kula. Langkung-langkung Bagong sampun wani kaliyan Bathara Guru. Sak mangke kula dawuhaken anak-anak kula para Jawata supados ambesmi inggih menika papan dunungipun Bagong. Wah, ampun ngaten tadi. Menika mangke mboten prayogi lho, Dik. Kajengipun menika sampun kula dodo. Sampun kula niati menawi Kakang Narada mboten badhe tumut-tumut perkawis menika mboten menapa-menapa. Ingkang baku sedaya para putra Jawata kedah lumarap dhateng Karang Kadempel. Menawi saged Bagong dipun bondo tanganipun dipun krincung sukunipun. Dipun beto wonten ing kayiwangan dilebetaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah, dalah. Mangke riyen. Lah kok malah saya ngombro-ombro bakuwanipun larapaken wonten ing kawah Candra Dimuka menika dos pundi? Ah, umami kula menika matur kata-kata dhateng sampun Adi Pramusti Bathara Guru tartemtu sampun boten dipun agem. Jer sak mangke paduka nembe katarungku dhateng hawa nepsu ingkang sajahipun sampun boten saged dipun sirep. Monggo, Dik. Nanging kula nuwun sewu lho. Menawi jenengan dika kewirangan kaliyan tingkah lampahipun para Panakawan kula semanggaken. Langkung-langkung menawi paduka Adi Guru menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Kakang Ismaya, kula aturi nanggel piyambak. Penyarian kula wonten timbalan Indra wonten timbalan Ulun. Bathara Brahma wonten timbalan Pukulun. Yama Dipati Krit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singobarat. Kabeh para wadya bala Durandaraja ingkang keri. Yen to Panakawan atmajaning Semar ketok mbuh Garing mbuh Petruk mbuh Bagong bandanen tangane krincungan sikile leboke ning pakunjaran tumuli leboke ning kawah Candra Dimuka. Nah yen to kabeh bondo kalani tegese duwe kekuatan ingkang bisa ngasorake lan para Jawata.
ora sawedi kangelan bumi angusen karang kademelan papan pernai Bagong penyarian Indolan Bromo Prasto dapat duka warang pamit madal pasilan Prasto dapat duka warang pamit Pukulun Pukulun adian ingkang putra Bromo nyuwun pamit inggih Pukulun adian kula nyuwun pamit surti ting ati-ati duka-duka digawa aja nganti kaya bocah cilik atma jaku kabeh mangke piye Di sepisan malih kula tak matur kula tunggak dadap godhong waru tegese punada mboten melu garap mboten melu-melu perkawis menika monggo kula tanggal piyambak Kakang Mrodo lenggah ingkang langkung prayogi cekap atmaja kula sedayanipun Kakang Kanika putra nggih ngestaken dawuh Di Dewa ki nek disawang cat katon cat ora. Dewa? Dewa iki kaya demit, dewa iki kaya jim. Nek dipandeng kayane ketok, ning nek dikedhepke engko ilang. Wah, nek ngono kudu gawa senter. Lho ngopo? Nggo nyanteri men aja nganti ilang, nek gelut kok mung suwe ilang ketok ya adil arep menang saka ngendi? Sing penting diantepi lho. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso ora kedhep suwe aja kedhep nek kedhep engko mesti ilang kunjur ketara meneh terus kowe kedhep ilang meneh oke penitenane mataku ya men ora kedhep dadi ora ilang-ilang ya sing praito ngati-ati ketok iki hawane rada adem-adem ngene iki semilir-semilir ngene iki ketoke nek dewane arep teko kene kok apa nek kira-kira ana suwata ha kuwi dewane Jotosi atau Jotosi. Aku Jotosi, kowe Jotosi. Gareng nanti gareng, gareng masuk angin. Aduh. Ae kok ki ana alasan ya rumangsaku. Anggere menawa nyambut gawe ndi sing masuk angin, ndi sing migren, ndi sing vertigo. Ayo, ayo mbok ya bareng yo awake ringke kok. Terus? Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki. Ki tandane dewa arep teko. Garda dua iki ngati-ati kok. Kok malik meneh, Truk? Mambu apa? Dupa. Dewa iki makmane dupa. Ki arep teko iki. Iki kok kaya sapi teng ya ngene, Truk. Kuwi aku ngentut. Mangan batang dengkulmu. Wambune ora omong. Nang raye iso ireng. Aja kok meng mambu ning rae iso ireng kurang ajar wis kok. Ndeni ge nek teko kene ditandai kok. Heeh, aja kuwatir. Ya. Ngopo iku iki, Gong? Isih malahi Bongkangku pelentingan ya iki. Lah ngopo? Sing ngene iki cilaka wae do dirambati cokor, Wong aku sangula lho. Ha iya. Ora wedi ya, ayo ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong milahi. Mas Tunomo sidam sekaring bawuna langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara penyarian. Lho, iki sapa ngandel tanda tangan Pak Carik? Lho. Pak Carik sapa? Kuwi Bathara penyarian sing arep kuwi. Wah, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya padahal.
Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka 4. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara Penyarian. Iki Bagong, dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa dateng kene? Lho kok sik to. Kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basanono malah ming damai. Ra sida gegeran percuma, ya, Tru? Ha iya. Mati tak wujudi. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya. Ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gawe syarat bapak wong nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku iki Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah? Anggepe apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to, dasar panyata. Yen kowe wani karo Sang Hyang Bathara Guru kuwi tak bondo tak amlak krincung sing lak lebokke ning Kawah Candra di muka. Aku ora wedi aku. Rek. Lho. Sapa Gong? Rek. Kok rek penyarian lho. Ngawur ben sisane nesu. Piye, Ndra? Kowe sisan gelut ya, Ndra? Piye? Radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Ndra pleret. Ayo, araja gembelo siramu gleleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru kene kono adu argumen karo Bagong. Ora minggat saka arep aku tak cekel arep boko ning Kawah Candra di muka. Bagong kene margani patimu. Maju legane atus ben mutar mbok men apa. Ayo, kamu. Piye Gong? Wah, iki cecok wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Ha piye dewane ampuh tenane. Kok ampuh? Aku diantem penyarian diis kena nggon sirah. Dheweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadahi tak saut tangane arep tak antemi. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilan iki lho. Kaya ana sing duwa ngono, ana betenge lho. Tak antuk itu maplek ngono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya Gong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ah kayane kena ning ra kena. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Oh, ya wis. Rugi no. Ah iya. Piye Gong? Matur Bapak. Nek Bapak ra iso kai pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Piye? Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis belut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Wis perang. Wis geger ora karo-karuan. Ning Kocapa piye? Bareng aku arep ngantem karo Petruk iki, angger tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi raji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ngono ra iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane aji kuwi bakal ilang nek disembah ping 3. Terus le ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Piye, Tru? Mangkat. Oke. Nyembah ping 3, sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ha ya.
Ditenono slentri wedan. Yakin wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno mati dereng aku. Kakang Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwa Nayantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping 3 terus diantem sak kayange. Monggo ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Kyai Bathara penyarian. Iya Kakang, mati aku Dian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Iladal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendelikan. Ana kawan Gareng Petruk Bagong kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane ati. Matur nuwun. Molat sanggaring para putra dibujung Agni ingkang sak lumbung Bandung gedene. Gelora Semar Sigel tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mobah datan musik parandring mangke dhateng ingkang Agni boten mobong Gelora Semar Badra parandring manjing angganing Kyai Ismaya. Ngatasi Panakawan kok ngorak-arik dewa. Ora mung ngorak-arik dewa, ngorak-arik pasir kowe kunino. Ayo, kowe areng apa kowe? Aku ya Madipati, wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo kowe gelem tak boyo ning kayangan apa ora? Ora. Nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo ning kayangan. Wah, ladal. Wani harau sing tak wedeni omong jabut nyawamu. Wah, jabut untumu. Waduh, wah iki kok nekat iki. Ora iso jabut nyawa, iso jabut untu kok. Ya jabutan ning ora cepet-cepet lho gak kok. Jabut ki sak mati ora kok. Ya jabutan ra masalah ning ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi. Ya.
Dut ngono, ora apa-apa, ora kok dut ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti. Weh, lah. Oh lah. Edian omongane omen sakarepmu. Sadurunge jabon nyawane Bagong. Iban tangane Bagong ora ajur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem sing ngomong ora iso sop. Waduh! Wah! Yang Madifati kenang apa? Aduh. Wah. Waduh Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Nganti ra iso omong. Ayo Amos, iki sapa iki kaya Teko? Teko dengkul kita ya. Ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki mati. Kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngelek karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Isma ya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk mutawaton ngeyel. Wis ora lumrah, ora jenengane nek dewa kok bubar mungsuh Panakawan. Ayo nyembah ping 3 ngantem dewa weteng medun. Ayo. Wah, mula kok dewa aja gegem kuwi kabeh. Ditutupi kabeh wah lah ya musuh Panakawan mesti dimatke tamatke ndi kenamu hus kenamu jengkelmu duwe ora duwe rasa ulun ora melu-melu perkara ora melu-melu lunga ora gelem lunga sampun ayo wae lah edan sidam sekaring bawura langgeng. Lah kok dadi kaya ngono kananing para Panakawan. Apa pancen wis diajangi jembar karo Kakang Ismaya yen to Panakawan kudu wani kalawan para Jawata. Nala Garing Petruk Bagong. Kita wis gawe wirangking para Jawata nganti padha kapracondhang bali marang kayiwangane dhewe-dhewe. Yen pancen kita digdaya sak wong atuwa kita kudu kuat nadai Cis Trisula. Yen kita kuat nadai Cis Trisula ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding pertangga jiwan Jambudipa Nirmala Panakawan. Petro mlayu-mlayu kok njur ndelik mungsuhe sapa kok kaya kami gilat nek iki ora baen-baen Pak nek ming dewa-dewae ora kitang ming paitan wani paitan kendel nyatane iso ngundurke anak-anake Bathara Guru ning barang sing maju Bathara Guru dhewe monggo nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge wah blerengi kae jenenge Cis Trisula kuwi pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut Garing Bagong tak saut tak jak mlayu.
Piye Pak pakanan iki nek Bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene Pak. Menengo tak jawabe Bathara Guru. Manik Maya Kakang Ismaya wonten dawuh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala Gareng Petruk Bagong ki ra isi klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cestrisula. Hah? Nek nganti kena anakku wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentala tenang karo anakku, mboten mentala sabab menapa. Krana anak-anakipun ngertos tata krami. Sampun wantun kaliyan para Jawata Wekasan, para Jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimakaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun Bagong badhe kula beto wonten ing Kayiwangan badhe kula pejahi. Piye Nala Gareng wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku ya mathukake wae Pak. Heeh Pak keke wae mangane ming ribet-ribeti uripmu. Saku tak mudhar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing eman. Aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukumen. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuwan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adhiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek Bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane Gareng wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora usah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak lurah demunmu iki karo bapak ora tresno blas kok. Wis gage aku gawanen ning Kayangan. Nek bapak dipetot teng Kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mengar dicempluke nang kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cempluke kawah ya gelem. Aku ya ora aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya wis ora ana gunane. Melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali? Nek ora aku sing urip, sing nampa warisan sapa? Pikiran to? Lu nek aku ndek anak, peputu aku tak dum. Kan iso iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar ki anake Semar. Ora melu le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkato. Guru malah anakku loro Gareng karo Petruk sagah makili adine. Menawi ngaten tetiga. Iya, monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembodo sampun ngantos nepataken dhateng kula menawi kula tega lan Kakang Ismaya. Kula kandhemi gawonten ing Kayangan. Gareng ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak kula ndamel, Pak kula dherekaken, Pak. Ayo Bathara Guru monggo.